di pemilik channel, jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Sebanyak-banyaknya ikuti keseruan aku hari ini mengapa. Yuk, hari ini kita kerja halal bihalal guys. Kata manten apa piye? Kayak halal bihalal. Ini lapangan voli guys. Halal bihalal guys. Ya melok mantol laras sih. Cuma halal bihalal. Iki kurang do teko, ane bar ngisak. Bangga golongane Fahrul. Manjake golongane Mas Fahrul. Panjake guys. Lagi posisi ini. On habis isak guys. On habis isak. Iki yang punya hajat iki acara halal bihalal. Oh iki lho. Dusun Bremi mengadakan acara halal bihalal. Penonton iki. Dusun Bremi ingkang kula hormati, dumateng sedaya warga Dusun Bremi ingkang kula hormati, dumateng sedaya pemuda-pemudi Karang Taruna Guyub Rukun Dusun Bremi ingkang kula hormati, dumateng grup Campur Sari Mantolaras ingkang kula hormati, puji syukur wonten ing sarewan Allah taala, monggo sareng-sareng kula dherekaken kanthi waosan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalawat serta salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita saking Allah taala, dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wassalam panjenenganipun Nabi akhirul zaman, Nabi ingkang kita sedaya anti-anti syafaatipun mugi-mugi kita sedaya saged miderek mituhu tuntunan tarbiyahipun saged kadaku minangka dados umatipun. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun kula minangka wakil atur saking kanca-kanca Karang Taruna Guyub Rukun Dusun Bermi ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten apabila anggenipun paring hormat dumateng panjenengan sami kurang permenangan dumateng potong tumpeng dan selanjutnya yang diharapkan dari ibunya dan keluarga adik Nana atau Mbak Nana dijadikan anak yang solehah, ahli ilmu, ahli khair, ahli birrul walidain, anak yang berguna bagi dirinya sendiri, lingkungannya, negara, terutama dumateng agamanya, yaitu agama Islam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadina wa ala buniyatin sholihah khususnya hajadina Bapak Indra Wazajati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Untuk Mbak Nana dipersilakan naik ke panggung potong tumpeng karo ayah aja nih. Mas Hudin tolong divideokan. Ada yang di Kamboja. Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat kita semua. Lagi apa Mbak? Madang. Mas aku nunut ngevlog gak apa-apa ya? Mas, aku nunut ngevlog gak apa-apa ya? Dipanggil dulu. Ambil tumpeng monggo. Main baru mangan. Iki terus piye, guys? Aku muluk piye terus. Gangguin. Ayo. Aku isi nih, Bu.
kopi, teh, mriko ngajeng es teh ya teh. Bebas piyambak. Gimana ki Mas? Si perut. Buko. Serban. Makan dulu kita. Oke. Oh, yang mau putih mas, mangan hijau. Gak apa-apa. Ini. Nah. Jalan ini loh. Nah, ini munggah. Nah, ini MC kita ora tek katarak iki. Non sewu nggih Bu, kita dadak dituntun iki MC ini. Nah, ini nyekal mic. MC kok malah lugu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau ini apa? Nah, alon-alon lho, men kita gajeng kok ya. Pinanggoing ngarahayon Kujung kantor dumateng pripun para rawuh para pinilenggah ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman Sowan wonten ing Bremi. Lumantar kadang-kadang niki paguyuban Karang Taruna guyub rukun. Bengi iki jan enak. Wargane disenengne karo cah nom-nom. Iya ta? Kowe iki maca apa? Ayo Pak duwe dhewe karo Aditya Karya Mahat Payoda. Kowe iki simbole Karang Taruna. Oh, ngoten nggih Mas. Simbole iki Karang Taruna romono. Anane Karang Sepuh. Anane karang-karang sepuh. Yang nom-nome urung teko. Urung teko. Enak ya manut-manut ibu-ibu lah ya enak. Bebas. Bengi iki disenengke. Joget ya oleh. Karo cah nom-nom. Ayo. Salone ambune ya anyar.
anyar iki Oh. salone dhewe mesti. Calone dhewe ya kok ya. Wah. Calone dhewe to, Mas. Penak Anyar ya, Mas. Heeh. Anyar ya tete Calon anyar. wis ora nyewa. Ya iya. Terok Teroke wae ya ora dhewe. nyewa. Heeh. Hmm. Salon teko kene sing ngusungi cah nom-nom. Anjate ya ora Genjote nyewa. ya ora nyewa, ya wae dhewe iki. Kimike ya wae dhewe. Ya wae kuwi tukang son ora wae dhewe kok ya. Nggih. Mumet, Niki Pak. ngaturke lelipur sih, Pak De. Manggaken. Iki napa sih? Niki langsung diparingi campur sari. Wis manut, napa? manut. Niki nyuwun apa, Ibu? Campur sari. Campur sari. Oke. Oke. Manut kula campur sari napa? Ora ana request iki. Iya. Nggih. Ora, kok lho bojo loro ae lho. Belum tahu. Aduh, Ibu. Paringi bojo loro. Napa niki mau sing napa? Sing ulang tahun ndi, guys? Sing ulang tahun ndi, Kok guys? ulang tahun to, Pak? Eneng sing ulang tahun Oh, nggih to. Happy birthday to you. Lho. Kai bedese turu lho. Kan? Bedese tunggu ning kene kok. Ayo. Masa paringi bojo loro tenan iki? Ora apa-apa ya, Pak. Mboten apa-apa nggih. Los bengi iki. Los. Ya, iki lho, Pak iki lho. Nggih, bojo duan los. Oke. Cocok. Nyenengne wong akeh, Pak. Lah nggih Kak ya. Iki apa nyuwun saking dipun. Ibu iki dijaluk kae. Ora ono. Heeh. Iki tembange wonten bojo dua alias istri kalih. Heeh. Tumini, dalam. Halo. Dalam. Ayo, Mbak Umi diaturi jumeneng. Aku wae. Halo bro, Halo. gimana izin bapak izin ya Pak Pe? Luputku, ya luputmu. Loh, Dan luputmu kabeh. ya, Iya. dulu apa? Dosaku pen kabeh Pak Pe. Oke, yes. Makasih Pak Pe. I don't know. Oke, halo Ibu. Yes. Selamat malam Ibu. Oke, yes. Ih, langsung Bu. lawan. Loh, Lho nyapa? orang ngeten mutin lho. Pak Mudine teko lho Pak. Ya teko. Iya, iya. Ye, niki ngaturaken sugeng dalu konjuk para tamu. Oke, yes. Nggih, Oke, Bro. Anake Pak Minto. Kok iso ngono Pak Minta? Pak iku jeneng Minto ya. Ngejal celono. Halo Pak Minta. Selamat malam Pak Minta. Loh, udah. Kowe nek bengi wonge ra patek krungu. Jambang ngono lho. Ih. Nek bengi bae ra patek krungu. Ya ta, Pak? Ya, ya ta. Ayo rese. Ade, saya halo. Halo, Eh, Dek. nah, minta lagu apa? Saya. Kok jeluk bocah kok. Ini bapaknya. Ayo ini bapaknya. Oh, Melayu. Ya ora apa-apa. Tibu nikahan iki seneng jane. Seneng tau nek ijak ngono. Modal ku cocok. Kowe pengen ora? Ora. Sing lucu ngono kuwi? Mah, Aku isa lho. masa? Ya. Ya enggak. Nek kowe pengen. Nah, sini. Sini sini. Jan iki ujar iki kaya bapakne blencet iki. Heeh. Napa Apa yo? itu? Ya sing ngene iki bapakne biyen nom-nomane. Pak Ingin. Nah, ampun lagune monggo nyemangga. Niki mboten wonten pamundutan malih Bapak Ibu. Napa Ibu sing mriki? Bos jenengan nyuwun napa? Kula ladeni. Derek mawon monggo. Nah, ngono lho. Timbangane kula mikir, Nggih, timbang mikir. wah sak keneke mriku. Oke. Nah, kula mengke mulai diopahi kayu jati itu ya beneran bae. Kenrake kayu jati. Napa Bu? Campur Nah. sari napa dangdut? Adra. Campur sari. Paringi napa Bu? Anu polamu dilep lho iki. Ya aku malu loh Mbak. Ya Allah Mbak, aku ki anggun ning kene wis. Aku dilep tinggal iki. Wah, jan. Iki bengi iki maaf ya. Bengi iki panitia tak kritik. Priye? Napa? Pak. Lah ngene iki mbok diwe kursi. Lah iki kok diwonjol. Ora lesehan. Iki engko gowo kloso, Pak. Iya. Engko langsung longgah. Kloso ke duren. Model. Lho iki kok bar polo. Lah timbangane do
engko nang kono ora ketang. Oh, bar iki poli Pak P kok iso men. Insyaallah tahun Bar iki depan. mete ning kene mete. Apa nih po Pak? Pon. Masake sunat. Baru. Terbaru. Tengah. Oh, asus. Kuno. Kurang dawa. Lah senggake piye? Ya. Alhamdulillah. Ono bengi Nggih. warga dusun Bermi. Bermi. Iki senang-senang Senang. wingi poso Poso. sesato Tuh. sing dipikir mok poso iki sing dipangan opo Nggih. lawuh opo Ambil. camilane opo iya Gorengan, kan? nggih. Oh, terus wingi lebaran Lebaran. wis halal bihalal Halal bihalal. opo-opo metu kabeh Tuh kabeh. oh Heeh. eneng sing kongguan yo metu Buan nggih. Roti. Roti. jerone regina Wis enek. isih kaya bagus Isih, ono isih. Nggih, nggih. kita apusi Nggih. terus bengi iki wargane disenengke Nggih, leres alhamdulillah. wis halal bihalal wis rampung bengi iki disenengke Nggih. tanggapke campur sari Nggih. sing nanggapke lali aku mang Mas sapa Pripun to? kono putrane sing derek ulang tahun mau Oh, ngaten nggih, matur tanggap sampeyan. kuwi dadi ke komplit sing nang lelipur Telepon. bojo kantor pripun para warga Bermi heeh seneng tenan elok tenan aku Alhamdulillah. nom-nomane guyub rukun Rukun sedaya. bisa nyenengke wargane bini sepuh sedaya Nggih, bareng. kena dicontoh Nggih, aku tahun ngarep luwih meriah neh insyaallah krungu kabar mengke pengajian kapan tahun ngarep. waduh Duh, pengajian anu bar salat itu pengajian terus Ya. oh gang telung dino campur Oh, sarine. campur. Ngoten. yo kono dongene ora kon nembang Nggih. Nggih, nggih, nggih. Iya. Oke. Eka, eka. Ya. Nyanyi malah bobo di pojokan. lagune apa Jambu alas. jam balas Heeh. piye to Duet piye kelingon. apa dhewe swara lanang yo iso kok kancane Ayo tetok iki yo. Anu ngono kok yo. Piye? Nggih. Loro. Loro. oke Nggih niki wau nggih Mbak Eka salon nggih dugi alhamdulillah. baik aja apa Salon. oh salon Heeh. Iya dong. Bawa ngene iki aku Pak anu tak anggo somet apa tak ketok. Nggih. Ayo. baik putih baik oke ayo yong Monggo goyang. oke Wis goyang. Aku panggah ning ngisor. kowe mudun Sudun no. Makane bibut joget aku ya tak sudun yo. mas kabeh Jawa ora jos lakoni neh Habiskan ya. Kamu malas kulit teh abang sing digagas bocah ilang dada gula muda monggo Ayo ke sini goyang. iki karang tarunane putih karang tarunane yuk telah kembali pada
pilih wonten malih. Pamundutan mbok pilih Ya, wonten meneh napa. alon. Mbok pilih wonten sing badhe nyanyi. Mbak Bupati Mah ku lho. Bupati nang pundi? Bupati. Bupati Oh, nang pundi? Bupat. Lah krungu bupati ngono sih. Bupati Mah. Bupati mah. Oh, Bupati mah pundi? Monggo Ibu. Mbok pilih sing badhe nyanyi. Ah. Sinoman, Sinoman. Ono Sinoman. Eh, apa? Arang Taruna. Yo lali aku. Bupati Mah. Bupati mah.